Tahun lawase ana ing alas Kamyaka sabanjure awake dhewe jek utetan setahun ana ing Praja Wirata. Yai, apa ngono apa kepiyen luput pun kakang ngapura yai. Semanten ugi kakang Mas Barwo. Kula namung badhe matur sami kaliyan Kang Raka pun Punta Dewa. Sanadyan kula mboten kakang Mas. Kula inggih mekaten kowe guneman apa? Guneman apa kowe? Aku iki beda adoh. Beda adoh karo gunemamu. Ngerti yo, Kakang Duca Kangko mrihat karo Tripala Putine Grantika. Aku iki mikirake negara Wirata sing saiki lagi kelimenging mendung kesaputing mega dadi adoh saka panemumu. Kakang, yen to aku meneng kuwi mau aku yo njaluk apura. Mengkono Yai, pancena pun kakangku yo ngraita negara Wirata sakjane. Kesiputing mendung lan mega. Ya, yen kalawa gamblang ora ana sing nutut-nututi merga negara iki kakang lagi ratune Sor Prabowo karo patih sing kudune bantu marang ratune nanging malah gawe untran-untran arep adu jago menungso. Mula saka kuwi aku njaluk pamit arep matur karo Ratu Wirata. Lah atur kumangku iso ditampa karo ora. Iso ditampa karo ora. Karo Ratu Wirata yen iso ditampa aku saku madhangke negara Wirata. Jiwa ragaku tak asramake. Kanggo kono. Aku njaluk pangestu kakang, njaluk pangestu. Muga-muga arah ayu yono. Arah ayu yono anggonku bakal gawe matur karo Ratu Wirata. Iya Yai. Puja pangestu. Muga-muga lakumu raharja. Mekaten ugi kakang Mas. Kula mung nderekaken paduka kakang Mas. Kakang Mas, sembah kula iki nderek paduka kakang Mas.